Aduh. Oh iya kan kenapa? Nih salah kamu siapa ini dulu? Yo wes kata. Oh pemenang bandengnya dia kan iki apa? Mau nih tunggu mau dino wis opo. Iya tapi kan jenenge gawe yo tetep diutama kan. Yo gawe lagi gojek. Yo kita coba kan. Pasan iki lho. Untuk iki pasan iki kok. Apa sih? Lolone Kae mau iki bro, di lumayan. Bro, bos ta? Kita ngecengin dhisik, disiku apa? Loh. Enak. Tutup. Mas, mas. isimu apa? Ojo milih kan barang kang melok. Ojo makro. Mundak kendo. Ngono lho, Kak. Apa nggonku? Wiwi. Gah. Apa kok wiwi? Oh, itu kan diterima-terima. Oke, jenenge barang weweran. Iya. Yo piye nek kan yo triping gedang, yo triping telo kan. Sithik edang padha apa? Ngono kan? Yo kudune ngono. Iya kan. Disyukuri ya. Ya. Ngono bisa kan? Ngombe. Iya, gak apa-apa. Nganti nonone iku. Iya Bang Maru. Kota kesel Nah, ini iya itu ini. Bukan wis rada penak lagi kita makan dulu ya. Kenapa? kok kecing-kecing piye ngono kan? Iya piye? Seger iki yo, tapi kok Jajal kok ngane-ngane ya. Iya ya. Kok gak kaya di mana ya? Kan? Kan? Menapa lho? Sik. Apa ngeluh, Pak? Lah aku mau ya rada piye ngono rasane beda, gak kaya banyu biasa. Aduh. Bang, aslinya aku janjane mrene iku pengen ngomong unek-unek ning awakmu. Iya. Soalnya kan kowe ya tak anggap dulurku dhewe. Sing tak pikir dhewe aku malah tambah bingung. Lah iya lah, Kang. Sapiku sing siji iku yo wis mana. Lah sing siji iki yo njaluk kawin, tapi urung tak kaweke. Awan mau bapak nimbali aku Iya. ngongkon aku nang rabi makane apa dijodohke. Awakmu kan ngerti nih aku wis duwe Iya. sirsiran dhewe. Sapi limosin kae to kan? Nggone iki kerto. Wah, jian, wapi tenan lanangane. Tapi kedisian kan disilah dulure. Yo kira-kira 5 dino lah. Jadine yo aku bingung, sapiku ge tak kaweke karo sapa? Yo kawin ana dhewe. Bapak arep tak omongi koyo mengkono kan. Aku dhewe yo jengkel dijodohke. Wis bocahe ora ayu. Ireng, awake lemu. Ora kaya Mbak Ayu sing putih alus. Janjane ku Mbak Ayu nganggo pupuk apa to kan? Teletong sapi. Ya nang geriso aku mesti ngeruk. Tapi piye kan yo? Segawean. Tapi yancen sih bangetan iki, bangetan Mbak Ayumu. Ora gelem ngewangi. Tapi pas gaya kan kono yo, pas satu lho. Mesti ditakonke duwike. Kampleng kan? Tak banjure aku ngomong karo bapak mengkono. Aku dikuamplengi. Lah piye? Aku durung nyambut gawe, kok dikon rabi. Arep dibakani opo? Dami, tebon, suket, yo kadang dicampur ambek katul piring. Aku kuwatir kan. Sapiku nek gak tak kawehke, mengko majer gak bisa ndana. Kondo anak siji pancen bener Kang sing tak tersani wong mirah dan kondo nanging gemati ora neko-neko Kang. Ananging wis kota katir, Kang. Kandang kono lho, sik kula omah wis tak bubari. Yo dadine wis tak ganti. Wayang
Bapak rencanane nek aku gelem arep ditanggap ke wayang. Gawe panggung gede. Mengko aku dikon munggahi. Apa lah yo, aja enak ya. Yo. Tapi Aduh, ya ini kosa iki gini teko-teko apa kon ngombe. Ngombe dhewe. ngombe dhewe lho. Ngono. Wis salahke. Ah, Ngene lingga. oh iya, wis Iya, Cok. Aku bingung, Cok. Mendudu. Yo, aku bingung. Aku njaluk tulung kowe iso ora? Itu apa? Ganteni aku kabi. Mergo aku dijodohke. Tapi cok. Tapi ya lu rapi. Ijo koyo rapi. Lho ati dene kok ambek aku wis ngono. Ku sakake bingung rapi dene. Tapi piye yo? Baik. Iya, tapi bingung iki aku tulung. Yo, tulung golek sapa wah? Cilano sapi lanang. Yo. Nek masalah iku gampang yo. Kok tak opahi. Pacot, Cok. Pacot to. Pecut, orang tut. Pecut tuh. Lah, iku bapak arep nyewake kereta. Mengko kowe kon numpaki. Aduh, obat. Pi. Yo, tapi iku golek no yo keturunane kok sik apik benan dadine. Yo nek buake jos dadine tetep apik ya. Itu Nah, iso mulane. Piye? Wis apa ora? Numpaki yo. Numpaki. Iya numpaki. Sapi. Sapi. Golek no. Piye gelem apa ora? Gelem apa ora? Iso. Numpaki. Iso. Sapiku. Aku durung kawin kok ale ya. Cok, numpaki yo. Numpaki. Sapiku. Gelem iso. Iso numpaki yo.